Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Menawi sakit dijangkau ini. Insya Allah. Salam dari Pak Sutrisno, Guru Mata Pelajaran Bahasa Jawa, MTSN Cisuka. Inji. Ayo Bapak disuain ya. Ayo, ayo, ayo ikan yang bocor ini, ini kukur kulong landang kawe. Sayo, sayo, rukun keparangan rokan jane. Ayo, ngekowo kan rumur yang ngekoro. Sikurun, bapak, maju bapak, bapak, diulang. Gabung mugi prangane kenal kanca nyai karyan ning praja kene kene kukur kulong kandang kawe sayo sayo rukun bebarengan ro kancane lilo lan lekowo nyai karyan ning praja loro papat maju papat papat diulang. Oh,